Duh Rama, kula siwun Kanjeng Rama kersa meksa dhateng nami kula. Menika wonten pandhapi agung Rama. Kados pundila ing kathah menawi pasewakan lajeng kagem paben kados mekaten Kanjeng Rama. Iya Sang Prabu Salya. Tak suwun lerema penggalihmu ya nggih. Mengko mundhak ora ening bedane endi sing sepuh lan endi sing ora weruh unggah-ungguh anak Prabu. Waduh, teman. Anak Prabu pun bapa nyuwun pangapunten nggih-nggih. Dene ngantos kula suping Purwadaksina anak Prabu. Nggih dawah sami-sami Kanjeng Rama. Matur nuwun dene Kanjeng Rama sampun kepareng mbrasta brumantyaning panggalih. Anak Prabu inggih. Syukur bagi sewu dene anak Prabu selarem penggalih. Wah, wedang kok nganti utah. Mongko kenthel. Kajawi saking menika sedaya dawuh saking para paran para sampun kula tampi samendang boten karempit. Sepisan ngengeti bilih sedaya dawuh kala wau kanthi dasar rumeksa dhateng kamanunggalaning kadang. Kaping kalih kula timbang-timbang para Pandhawa inggih sampun nintakaken sedaya suraosing perjanjen duk nalika sukan dadu. Ugi kula boten kepengin dipun lokaken ratu ingkang ngawon bebeten kula. Ingkang menika Kanjeng Eyang, kula anggadhahi karampungan. Kula anggadhahi karampungan. Sewanci-wanci Kala Prabu Kresna ingkang dados pangawak Pandhawa rawuh ing Prabu Ngastina ngriki. Nagari Ngastina punten kula caosaken wangsul dhumateng adhi kula Pandhawa lumantar Kang Prabu Kresna. Mugi baris menika sami si anak senono. Nyat langening kalang yiwana klar pandamun sareng. Tinondir kekuneng surem sorotetan badang kasolan pacaring. Purnaming kegono. Surak keburuhing Jawi angromati dhateng prataning Sang Nata Prabu Kresna. Nuwun dereng dangu karo paduka Kakang Prabu Kresna. Ori paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami
Mugi kunjuk ka Prabing Dwarawati. Nun inggih Yai Prabu. Lulus Raja Sawangkana Skala Yai. Sawangsulipun puja pangastawa kula mugi katur Yai Prabu Kurupati. Nggih taat ing pamundi kula kabundi dados jimat paribih Kakang Prabu. Pun kaki ora keri inggih wayah Prabu Kresna. Aku ngaturake pambagya panakrama muga katur marang wayah Prabing Dwarawati. Nun inggih Yang Penemban. Wilujeng Sawangkana Skala Kang Penemban. Sembah kula mugi kunjuk Penemban. Iya ndak tampa banget trimaku wayah Prabu. Kula mboten kantun ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabing Dwarawati. Inggih Penembaning Sukalima kula tampi sadanipun ing Sukalima. Tak kula katur Bapa. Oh inggih. Datang kula nampi sinuwun. Kula mboten kantun ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabing Dwarawati. Inggih Paman Prabu kula tampi wilujeng sowan kula Paman sembah kula katur. Inggih kula tampi dalah sami-sami anak Prabing Dwarawati. Koko Prabu. Saderengipun paduka rawuh kula sampun midhanget bilih paduka Kakang Prabu menika minangka pangawak Pandhawa ingkang wigatos badhe nglesihaken perkawis janji kula dhateng para kadang Pandhawa magepokan kalian babagan negari Ngamarta. Syukur bagi sewu Yai. Dene Yai Prabu sampun pirsa babagan sowan kula menika. Lakar kaluhuran dawuh paduka Yai Prabu Kurupati. Ari paduka Brata Pandhawa lumantar neraka Ndaraka. Namung badhe mitrang saking keparing Yai Prabu Kurupati. Ingkang menika kula namung cemadhong kersa paduka Yai Prabu Kurupati kados pundi? Kakang Prabu ngangeti bilih hadi kula pendha sampun tepi dhumateng swara sing perjanjen dunalika jaman dadu. Saha kula timbang-timbang ing raos kula Pandhawa menika dadi tiyang sanes. Ugi sampun kathah labul-labetipun dhumateng kula. Saha kula kedah rumeksa dhumateng aruming darah Barata. Ingkang menika kula caos kerampungan. Swara sing kerampungan mugi sing jagat saisinipun negari Ngamarta kula pasrahaken dhumateng adi kula Pandhawa. Mboten namung menika kemawon Kakang Prabu. Gandeng sekedhik kathah adi kula Pandhawa ugi gadhahi wenang tumrap negari Ngastina. Paramila kejawi Ngamarta kula pasrahaken wangsul. Ugi adi kula Pandhawa kula paringi sesigar semangka pangwaos negari Ngastina. Dhumateng adi kula Pandhawa menika Prabu Dwarawati. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung. Sabareng katuluwu germoyak mayik. Jagat geter pater. Anak sini batang dawing Prabu Kurupati. Mengkono tepedhahi Sang Hyang Narada. Duryudana kula wonten dawuh ulun lan para kadang dewa kang padha prapta ing Praja Ngastina iki wis nekseni mungguh apa to kang sira camake iki mau nggih ya kanthi kita ngulungake Praja Ngamarta lan separuhing Praja Ngastina tegese Duryudana wis bisa mbendung lining Maros kang tuwa saka perang gedhe padha kadang yaiku Kurawa lawan Pandhawa nggih. Gandeng wis rampung kewajiban ulun minangka dadi paseksen. Kresna lan Duryudana ulun mundhut pamit kondur Mahayuwangan. Ya mung aja nganti lali welingku nggih kabeh wae. Sapa kang miwiti cidra ing kono wahyune bakal sirna lho nggih. Putuku nggih Kurupati
lega kawaran trenyuh rasaning pun kaki. Bareng sira wis kepareng balekake Praja Ngamarta. Kepara tok wuwi separoning Praja Ngastina marang Adiwi Pandhawa ya nggih. Anak Prabu. Bombong raos kula nggih nggih, dene kula gathah siswa ingkang hanggung mersudi dhateng kautamen. Buktinipun paduka anak Prabu mboten wuru dumateng gumlaring kahanan lair. Syukur nggih, syukur pun Bapak nderek bingah anak Prabu. Latalah ya jagat Dewa Bathara. Saking bingahing manah kula kados badhe bengok kula menika nggih. Dupi kula midhanget dawuh paduka kepareng masraken negari Ngamarta dumateng Kang Rayi Pandhawa. Minangka lintunipun saparing negari Ngastina ingkang paduka paring dhateng para Pandhawa menika mangke. Benjing-enjing anak Prabu kula suwun rawuh dhateng Mandaraka. Saperlu nampi hibah sepaling negari Mandaraka saking kula. Katur putra kula Duryudana. Ih, matur nuwun Bapa. Lang-langing driya manggu-manggu pun kanduwan rimang. Lelena tanpa kanin. Wauta kaya mangkono. Ing mangke patih sengkuni hidupi mireng dawuh Prabu Duryudana denyar semangsulaken negari Ngamarta dalah saparing praja Ngastina marang para Pandhawa. Giya lumengser saking pasewakan pamite arasa nguyuh. Pamite arasa toyan. Nanging sigra manjing kedaton swaning Kang Mbok Ayu Dewi Gendari. Madulaken sedaya ingkang dumados ing pasewakan. Dasaring gaya wadul kanthi binumbonan tembung ingkang bisa manas-manah. Temah kagiat Dewi Gendari ingkang sampun nampi wadul. Sigra lumajar manjing pasewakan sarwi jeleh-jeleh. Batobat anakku nggare Kurupati. Anakku nggare Duryudana. Wonten menapa Ibu? Teko damel kaget tintaking pendapi kanthi lumajar. Kedaton wonten menapa? Kedaton ora ning apa-apa nggih. Mulane aku lumayu manjing pendhapa iki aku mung arep takon. Ndangu perkawis menapa Ibu? Apa bener menawa sira bakal mbalekake Praja Ngamarta? Lan separoning Praja Ngastina marang para Pandhawa Kurupati? Nggih, kaluhuran dawuhipun Kanjeng Ibu. Bilih negari Ngamarta dalah saparing Praja Ngastina kula paringaken dhumateng adi kula Pandhawa Ibu. Dasarmu apa dene kowe menehake negara marang Pandhawa ki mau? Dasaripun sepisan adi kula Pandhawa sampun nglampahi sedaya suraosing perjanjen duk nalika Sukandadu. Kaping kalih kula ngrumaosi bilih adi kula Pandhawa ugi nggadahi wenang tumrap negari Ngastina menika. Mila kersanipun tumut ngraosaken kamukten Ngastina lajeng separing negari kula paringaken Ibu. Kurupati. Kowe wis genah menungsa kang rawuh marang labane wong tuwa kowe ya nggih. Kowe aja sok kumresek-resek ya Duryudana. Nyelinana yen Ngamarta biyen wis ditotohake jroning dadu. Yen wis ngaku kalah kuwi ya kudu sing lila. Ora banjur ngarep-arep baline kaya ngono kuwi. Perkara Pandhawa padha nglakoni pakuman kuwi mau rak mung merga kepengin diarani wong utama Pandhawa kuwi. Yen wong utama tenan pedah apa kok dadak nglakoni mlebu ngalas mung merga ngarep-arep baline praja sing wis ditotohake. Lan maneh Duryudana anggepmu apa lan ketemu pirang perkara dene kuwi wanuh-wani menehake saparing negara Ngastina marang para Pandhawa kuwi Kurupati. Nadyan to biyen sing dadi ratu kuwi Pandhu. Nang kowe kudu eling putra mbarep Ratu Ngastina biyen kuwi wong tuamu ya bapakmu kuwi ya Kang Dasaratha kuwi. Perkara biyen bapakmu moh dadi ratu kuwi ora wong tuamu. Ning anak tetep isih duwe wenang ya nggih. Mesti kepiye wae aku ora lila yen mesti tok karo kaya ngono kuwi. Lan aku ya ora lila Ngamarta diwenehi marang para Pandhawa. Pandhawa kakang rebut negara Ngamarta ning kudu nganggo cara kasatriyan. Yen kowe ora manut tembungku iki
Peda pangkur luwung aku nganyetuh wae Kurupati. Ibu. Oh, Ibu. Waduh, Ibu. Waduh. Ibu sampun ngantos daya-daya. Kepareng sarantos saking sawetawis. Kepareng lenggah ingkang prayogi kabuca crikanipun menika Ibu. Aku ora bakal slegegaman menawa kowe ora nuruti apa kang dikarepku Kurupati. Nggih Ibu. Kula sampun miring sedaya dawuhipun Kanjeng Ibu. Ingkang menika kula namung nderek kepareng patuh Kanjeng Ibu. Yen menawa keduga njabel tembungmu marang Prabu Kresna iki mau. Nggih, sagah Kanjeng Ibu. Kadang padha waranten becik. Besok amendemo baris kang prayitna yuwa saranta wonging Dwarawati. Anakku ngger Duryudana syukur bagi sewu diri sira kula isih gelem ngrungokke marang dawuhku Kurupati. Tegese kuwi isih abot ibu buti nimbang wong liya ngger Duryudana. Menapa kula edan ketali buta badhe awrat dhateng tiyang sanes timbang ibu kula ingkang lairaken kula. Lah iki kedah ngaten, Nger, kedah ngaten. Kedahemu tembung sedumuk bathuk sing nyari bumi lho, Nger. Sedumuk mangka bathuk sing nyari mangka bumi kudu dilabuhi tatah nyawa ta, Nger, Nger. Duryudana, kula wonten dawuh. Kene wis nuruti sing dadi karepku. Wis mangsa bodho wae ya, Nger. Kabeh tak percayake marang sira kulup. Pun ibu bali manjing daton Kurupati. Yayi Prabu Duryudana sepinten bombong gembiraning manah kula dene paduka Yayi Prabu sampun kepareng mangsulaken negari Ngamarta tuwin saestu maringaken segar semangka negari ngastu dhateng adi kula Pandhawa. Tatra Yayi Prabu Kurupati saged ngurungaken dhumateng perang kadang sami kadang. Inggih menika Yayi supados pun kakang wonten tandha bukti bilih kula sampun suwanyai Prabu Kurupati saha paduka sampun kepareng peparing negari Ngamarta tuwin separing negari Ngastina. Kula suwun kepareng Yayi Prabu tapak asma wonten ing serat ingkang sampun kula caosaken menika Yayi. Monggo. Kepareng paduka tapak asma Yayi sampun kula caosaken seratipun. Layang napa niku? Layang napa? Serta kancingan tumrap anggen paduka ngliraken negari Ngamarta Yayi. Saderengipun dipun tapak asmani langkung pranyogi dipun matur miyen Yayi. Sing kandha nglirake Ngamarta teng Pandhawa niku sinten? Kala wau paduka sampun dawuh piyambak. Sedaya mirengaken lho Yayi. Niku ora wau. Wau pun benten kalih sakniki. Namun rak dereng dangu to Yayi. Waktu niku melampaui cepet. Pikiran tiyang niku cokro manggilingan. Lak lajeng kersa paduka kados pundi Yayi? Sampeyan mang bali. Mang mulih. Mang kandhake Pandhawa. Kula mboten badhe menehke Ngamarta napa melih Sigar Praja Ngastina dhateng Pandhawa. Pandhawa kena ngrebut Ngamarta saking tangan kula menawi sampun saged nglangkahi kandha kula. Kurupati. Wah. Lah kok ngono tembungmu Duryudana? Sira iku Narendra kanggo tepa tuladha.
Lah kok rembugmu kaya wong ora weruh tata krama Sing tak adepi kuwi sapa? Kabeh padha nekseni catmu. Yen sira bakal baleki praja Ngamarta marang Pandhawa. Kok terus leda-lede kaya ngono iki piye? Mongko sing nekseni ora mung menungsa. Pukulun Bathara Narada sak kadange dewa pisan uga padha melu nekseni. Luwih-luwih tembungmu mau uga disekseni dening batinmu dhewe Duryudana. Lah kok kepenak temen olehmu ngapusi karo batinmu kuwi Gurupati. Mula ya ora aneh yen para andhane ya doh ngenteng nyang sumpah jabatane dhewe-dhewe. Lah wong ratune ya mentala ndilat idune dhewe kaya ngono kok piye? Kok ketok temen nek ora wedi karo welaking Gusti. Alah Gusti iki nggone ngendi kuwi nek. Kaya war-wara dhewe kae Gusti iki nggon ngendi gane. Ya bola-bali patih ki nek mental bangsat ya ndelalah. Karo pangeran kok ora percaya. Engko nek digawe kaku kupingmu ya rasakno. Bangsa iso turu miring kowe. Gurupati. Aku isin nyumurpi patrapmu kang kaya ngono kuwi. Luwung aku bali wae kula nderek penemban. Monggo to Yai. Kula suwun paduka tetep ana tembung sabda Pandhita Ratu lho Yai. Narendra paring dawuh menika mboten kenging wola-wali. Alah sing kandha ki sapa kuwi? Nyatane aku ya tau weruh nggon layang kekancingan kae ya nyebutke jikalau kelak ada kekeliruan akan diadakan pembetulan yang semestinya ngono kok. Kakang Kresna. Lho niki ratu sanes kernet. Ratu nek dawuh mboten kenging bulan baleni. Yen nganti sampean mboten ndang mulih, sida kelakone ning wong tuwa diajar bocah. Tansah marep pamoring suksma. Sinupmaya winahya wing ngasepi sinimpen tolonging kalbu. Pambukaning warana wau to kaya mangkono dupi Sang Kresna miring ucaping Gurupati nggenya semu hangancam sigra Prabu Kresna matak mantram sakti sakala Prabu Duryudana kaya digegira dening Prabu Kresna ketitik Prabu Gurupati rumangsa weruh wujuding Werkudara cacah 1000 kang wus sampet mandigada katon aglah ing tengening Prabu Kresna. Ing sisih kiwaning Sang Kresna weruh wujuding Janaka cacah 1000 uga wis miranti gegamane. Kekalihe kaya rasa mrewasa marang Sang Gurupati. Wau to. Sareng Prabu Duryudana wuninga gegawaraning Sang Bima Saradyan Janaka. Sakala brol punang riwe medal saking sela-selaning wulu. Pucet guayane lolos bayi wetote. Dadi dawah kelenggak saking dampar Prabu Gurupati. Geger wong sak isining pendhapa ya tumandang sareng ngangkat Sang Duryudana.
Ayo mundur. Wah, ya dalam. Nuwun mangkita paman Prabu Salya. Nun kula nggih. Wonten dawuh anak Prabu. Kula badhe nderek pitaken paman. Ndanggo bab menapa? Menapa ngestina ngriki wonten pernatan ninggal paman? Pernatan ing kados pundi to nggih? Menika lho paman. Nampi tamu wonten pendhapi kok dipun sambi lumah-lumah dados pundi paman? Hanadalah. Mila ratunipun ngantos kelumah menika wau. Margi tamunipun inggih ngedapi-dapi kok nggih. Ngedapi-dapi pripun? Prabu Duryudana dipun segahi sulapan kalian tamunipun kala wau. Sulapan menapa to, paman? Walah dadak kikip. Kados to sisih kanan paduka wonten gegambaran Werkudara cacah 1000. Tur mandigoda rujak puluh sedaya. Lajeng sisih kiring paduka wonten gegambaran Janaka 1000 sampat sak jemparingipun. Wah, hebat tenan ratu iki. Lah wong Kurupati niku ratu jirih kok nggih. Dipun sulapan kados ngaten. Ha nggih. Mesti geblakipun to nggih. Wah. Werkudara kok 1000 ki. Wah. Regane pira wae kuwi? Mongko Werkudara Pradan ki 500 saurarane ping 1000. Waduh duh. Janaka 1000 nggawa jemparing kabeh. Mongko janakane iki wayang lawas kabeh ki mah regane saya dhuwur. Wah. Sugih tenan. Pancen gemeske tenan kok piyai siji iki. Ratu pinter, wasis, waskita, entengan, blobo, tur bojone liwat kok siji lah iki. Waduh. Upama aku isih duwe anak wedok ngono dipundhut garwa tak lungkih. Tak aturke. Piyai kok saya mundhak yuswa kok malah saya ketok kebagusane. Wah. Gek ngruwat mau aku jan wah. Rumangsa ering aku nonton saka kadohan kok ijik ketok sumunu pesemone. Sumunar cahyane. Wah. Bejane garwane sing ana dalem. Sampun keparang kendhanginipun ngalembono kula paman. Mangke kula mindhak kagengan mestaka lho paman. Ora matur witing klapa sak lebunipun kok nggih. Paman Prabu wonten dawuh. Ketingalipun wangkal penggalipun Prabu Kurupati. Katitik piyambakipun tetep ngukuhi negari Ngamarta paman. Mila leres dawuhipun para pinter kok nggih. Yen watuk menika saged dipun jampeni. Nanging menawi watak menika sagedipun sirna menawi boten saring kaliyan ingkang nyandang iki boten saged. Lha kedah sareng kaliyan ingkang nyandang. Oh ngaten inggih. Gentos kula badhe nyuwun pirsa nggih. Napa paman? Kinten-kinten Brawiyuda menika mangke dados napa boten kok nggih. Nyuwun pangapunten paman. Menawi bab Brawiyuda menika dados napa boten? Paman, tiyang Bratayuda menika sanes perkawis kula lho paman. Oh, mboten pirsa to? Inggih mboten ngertos. Lah inggih sampun. Wong ora ngerti dikapake. Anu nuwun sewu nggih. Nderek pitaken malih menapa kula kok nate mireng tembung Sura kaliyan Asura menika terus berdinipun to nggih. Ingkang sampun nate kula waos wonten ing pustaka Kawijarwa
tembung sura kalian asura menika werdinipun watak angkara kalian watak suci. Mongko watak sura kalian asura menika selaminipun boten saged momor, mesti congkrahipun paman. Oh, ngaten. Inggih. Menika selaminipun, inggih selaminipun paman. Lajeng saiki pemanggih paduka Kurawa kalian Pandhawa menika ingkang angkara sinten ingkang suci sinten nggih? Sampun cetha jagat nekseni ingkang angkara murka menika Kurawa. Awit piyambakipun ngukui ingkang sanes darbekipun. Kosok wangsulipun Pandhawa ingkang dados pengawak dewaning adil purun boten purun mesti tumandang nyirnakaken watak angkara menika Paman Prabu. Lah ingkang sampun-sampun watak angkara kaliyan watak suci menika mimpang pundi nggih? Lah inggih mimpang ingkang watak suci to Paman. Paman Prabu sampun pirsa piyambak sejarahipun Ratu Prabu Rama ingkang saged mejahi dasa muka. Ratu watak angkara murka. Ning mesti perangipun. Watak angkara mesti perangipun. Lah yen mesti perangipun to Paman? Lah nek ngono tegese Bratayuda iki sida dadi terus mesti menang Pandhawa to. Nggih to? Wah, dalah. Digaweke jeglongan awakku iki mau. Wah, nganti ora krasa. Oh, walah nggih. Lah wong kene iki nggon welut mau didoli udet ya apa ya ora kleru. Iki to Anak Prabu. Inggih. Anak Prabu, nuwun kula Paman. Menawi tela Bratayuda saestu kelampahan, mboten langkung pun bapa namung nyuwun titip dumateng paduka Anak Prabu. Mangsa bara nganggen paduka mayungi dhumateng rayi paduka Pandhawa, murih rahayu ing slaminipun nggih. Inggih Paman, kula nyuwun tambahing pangestu nggih Paman. Daya mili pangestu kula nggih, dalu kula tahajutaken Anak Prabu. Saha mboten kesupen, kula nyuwun titip keponakan kula kalih pun kembar nggih. Mangsa bara nganggen paduka ngayomi nggih. Nika lari lola kok nggih. Sampun mboten tinenggan Rama tuwin ibunipun. Inggih labet saking lelabuhanipun Yayi Kunthi. Anak kula nek kula sedya saged gesang sepriki menika nggih. Kula nyuwun titip nggih. Nun inggih Paman. Kula sagaya dhewe Paman Prabu Salya kepareng kula enggal nyuwun pamit Paman. Kula niki nggih daya kok dipamiti to nggih. Kula niki nggih daya boten-boten paduka. Oh inggih, tamu. Oh inggih kula niki mara tuwa, kula niki mertamu to nggih. Sampun monggo nggih sewang-sewangan Anak Prabu. Titip pangestu kula kagem anak-anak kula Pandhawa. Saha taklim kula kangge kadang kula Yayi Kunthi Talibrata Anak Prabu. Pun kula aturaken Paman Prabu. Monggo sewang-sewangan Anak Prabu.